Piai Kakung kalian Piai Putri menika sae nek Piai Putri saged ngomong Piai Kakung ngoten lho Kang Mas. Duwata. Nopol ke. Pokoke napa-napa jenengan kula warai ngoten nak malah sekeco to Kang Mas. Nopol pol. Nggih. Duwata. Ndak kedawan nggih napa lagi pun pamung. Jenengan pun saged. Pripun? Niki wau kula nak. Alhamdulillah sehat sedaya kemawon rencang-rencang ansolaras nggih sami sehat. Alhamdulillah. Sung ora waras meng kowe, Pul. Matur iki memperbaiki keturunan. Weh. Piye Mas apa ora tak rusak nek piye aku tak lungguh ngene wae apa piye Mas? Ojo. Ya. Piye aku manut lho Mas karo sampeyan. Ndo perlean jroning ati. Mbuh ra sane. Piyai kok yo lek kaya ngono lho. Niko fleksibel. Fleksibel mboten fleksibel. Oke. Kanda aran saya ne. Oh,
ayune purwa sajati pangirep jagat kinarya ruh Oh,
Waalaikumsalam. Adik dro kemulan kabar. Ayo ben. Ademe wae kok ngene gek coah. Lah iya. Ora apa-apa, ora apa-apa. Ora apa-apa. Lah iya. Wong nek adem ngono ya piye carane ben anget. Lah iya. Lah iya. Sita kaya sindane sing pinggir dhewe kene iki. Lah iya. Bicarane ya kerukupan suling ngono piye lah. Kademen kok kerukupan suling ra. Ora genah tenan. Lah ya witekno kaya ora. Ya. Iki jare Mas Mantri arep latihan dadi bintang tamu ra. Oh iya. Kon munggah, kon munggah, kon jumeneng. Iya. Ana sawerane, Mas. Oh iya. Sesuk nggo tuku BR. Woi. Aku dolan ning daleme kono karo gawane pitik kok. Woi. Ning ngemoh aku. Lah ngopo? Lah iso cilik kae kok. Woi. Nek gedhe arep ya ora. Mak aku kan ora open pitik. Woi. Aku ingon-ingon wae ra gablek orang. Ha iya. Terus duwemu ki apa? Duweku mung rasa tresno. Lambe murah. Tenan kowe. Oh iya. Sing munamune oh ya ya kowe mbok dikuak kaleng. Ana layang reng. Apa? Oh iya. Oh iya. Ayo Mbak Nur Tiana ngadeg ya, Nduk. Iya. Karo kempul. Oh iya. Ayo Mbak Nur Tiana ngadeg, Mbak. Ya iya. Ayo pol ngadeg, patara gelem ngadeg. Rene tak takoni. Rene tak takoni. Iki tak. Tak tak kowe pilih iki apa pilih kae? Kae sing jaket ireng kae. Oh, nggih. Apa sing kacamata tenan? Mas dadi kaya ngono kuwi lho. Pilih ndi kowe? Kok aku terus dibandingke kaya ngene. Niko Mbak, Mbak KKN. Oh. Oh, KKN jenengan kok pirsa pun kenalan lho pun tepangan. Berbok menapa? Nggih. Iki kan pripun Mas Da? Mas Da kan pripun kula kali Mas Ipo. Nembang sarono sing ngolang kali dalang. Oke. Okay. Kok ndak kaya rebab. Mas. Nggih, Mas. Nggih, Mbak. Ya ampun, jenengan iki ngono lho. Iki gendongan iki. Sarono, Mbak. Aku gak lho nek ngono kuwi. Boten. Niki akhirnya Mas Da kan rodok. Apa-apa wis grogi kaya ngono. Niki pun ngadeg. Kepripun, Mbak? Kancane ngadeg kok ndeprok. Waduh, lha iki anu Mas, jipuke kursi Mas. Mboten sanggup. Dadi ngoten iki memperbaiki keturunan. Weh. Piye Mas apa aku piye tak rusak nek piye aku tak lungguh ngene wae apa piye Mas? Ojo. Ya. Piye aku manut lho Mas karo sampe. Ojo ngono, Mbak. Sampe le mirsani kok malah nanjake lho. Mirsani ngiso. Niki lagu niku napa aduh jan aku. Pelok. Pelok. Ya. Pelok. Pelok. Ya. Mas Sulis. Yeah. Aku suwe ra ngrungokke iki. Pelok napa pelok? Pelok nggone wayahe adem kae kok genah. Ya. Mas Kimpul. Nggih, pripun, Mbak? Sampun sak antara wekdal. Nggih. Mboten kepanggih rak nggih.
Alhamdulillah sehat sedaya kemawon rencang-rencang an selaras nggih sami sehat. Wangke. Alhamdulillah. Sing ora waras mung kowe, Pul. Eh tak tuduhi. Aku Beribun. Mau aku maning dalan ketemu persis karo kowe banget. Nggih. Endi yo kemau mantar iki. Iki sapa iki? Sempat. Sapa iki? Waduh. Betul-betul iki lagu. Nek wong ten donya niku enten kembarane 7 ngoten ngendikane, Pul. Nek kula nggih dereng dipanggihke kalih kembaran kula ningan. Omahe kidulku, Mbak. Nggih. Persis karo sampean. Persis napane? Ayo Pak Suryane. Namine namine Seli kita. Sinten? Tonyo lho. Pokane mboten mboten mboten. Niko sing ngene delok lho, ya nang kene lho. Nggih to? Koper kuwi. Oh, nggih. Mugi tansah sehat berkah sedaya. Raos. Raos. Mana panjenengan nak nggih tasih kados kala wingi to Kang Mas kalian. Lah ngene iki lho sing tak kangen iki. Nah. Wis gak kono pun sami mawon, Pak. Pokoke kudu membangun. Sami mawon piye to? Aku gak lomo lho aku nek basa kaya ngono kuwi moh aku. Nggih, menika ndak Den Mas Broto. Mboten sah broto-brotonan ya. Mboten sah broto. Pak Koto tak kirim ke via ya. Mboten sah, mboten sah. Ora dipoto ya live streaming. Nggih. Ya, nembang dadi hati ya. Mas Broto jeban moto. Niki bawane kan mau lagi, abon dadi hati ya? Lah ngopo? Gadah kia mbak. Oke, coba-coba ya, di rumah ya. Iya. Latihan ya. Aku nak orang apa ya, pulau trok ya jari ya. Iya. Dan mas badai bawa. Oke. Mangga, ampun. Yen son sawang katon riep. Apa itu? Metro kota. Menika kegendingan menapa Kang Mas? Bawa menapa Kang Mas? Bawa TikTok ya. Eh, iki kok mesti terusin yang sigra-sigra ya ta. Mendo perlean jroning ati. Mbuh rasane. Weh. Piyai kok yo lek kaya ngono lho. Menika fleksibel. Fleksibel mboten fleksibel. Oke. Okay. Kang Mas ki pripun to nek ngendika ki mbok ngising leres ngoten lho Kang Mas. Siap. Niku eten Mas Juang, Mas Alpan, Mas Roni, Jodipati dan Mas Utis niku. Inggih Kang Mas. Senior kula. Menika dipun sekseni kawula semanten kathahipun. Kok mati. Enten Mbak Sulis, anu Mas Sulis. Kok Mbak Sulis niku Mas Sulis lho Kang Mas. Kelingan sing kula pitados menawi panjenengan menika sangat tresna kalian kula Kang Mas. Menika sampun syukur menika. Dadosaken panjenengan menika wuta Mas Sulis kok dipun ceceluk Mbak Sulis ngaten lho Kang Mas. Yo. Mas Dundis. Iki aku yo melu rombongan asal laras Mas. Klimen sing mati. Aduh gawang kawangan yayi kembang kembang biru biru nggih Kang Mas wancine bangun raino kemul ilang wong ayu tansah sumandeng son grayang tan ono Kang Mas menawi nyekar menika dipun hayati saestu to Kang Mas wong ayu niku Kang Ayu menika sinten Kang Mas yo ayu ki ora guru ayu jabane teti ayu sak kabeh. Oh ngaten sinten Kang Ayu menika sinten menika wonten waranggana semanten kathahipun yo mung sliramu sayu kula Kang Mas. Yo jenengan nggih mirsani ten kula to Kang Mas. Yo kok sing salah ki mbokmu. Kok ngaten? Kok sing lairke ora sok umuran lho. Boten. Jenengan kok ora mirang-mirangke kaya ngono lho. Nuwun sewu Mbak Nur. Pripun Mas Dhe? Jenengan lairan pinten? Kula. Heeh. Kula Udakara kalian. Bloko mawon, bloko mawon. Niko. Kula 90. 90. Nggih.
95. Ah, 5 dino. Berarti nurut 5 tahun undang-undang pemerintah mau. Undang-undang perkawinan. Sing pas niku niku. Berarti kacek 5 tahun, Mbak, sing pas. Nggih. Janipun menawi Piai Kakung kalian Piai Putri menika saya nek Piai Putri sakit ngomong Piai Kakung ngeten lho Kang Mas. Cocok. Nopol ke. Pokoke napa-napa jenengan kula warai ngoten nak malah sekeco to Kang Mas. Nopol pol. Nggih. Cocok. Ndak kedawan nggih napa lagunipun pamung. Jenengan pun sakit. Pripun? Niki wau kula nak. Niki wau kula lek kirang jelas niki wau menopo, po, menopo Kang Mas. Iki bawa apa jenenge iki? Pangkur apa Asmarandana apa Sinom apa Megatro apa? Iki duka iki kula mungkin anu ming ngrungokke radio ngoten niku. Oh, ngaten to Kang Mas. Ana kemul ilang. Sing kula remeni kalian panjenengan menika lak anggenipun jujur menika lho Mas. Heeh. Dadi jujur saestu. Wong urip sing penting kudu iso lesung jemenggrung. Ha iya. Nggih. Lesung jemenggrung meneh lho. Mboten. Monggo. Monggo apa ya? Monggo pripun? Kowe. Golek sing kaya ngopo? Yanti, oh. Tak kau numpak entang tu, gendah nak entang tak Yan, anak kau ini, ya. Enggak ada ban. Boten mati mikir mbak. Sing mati perasaan ni. Boten, buduk tuh. Sampean ki nek wis mati perasaannya, apa sudah ada yang menyakiti hatimu, Mas? Boten. Apakah ada yang sudah berani menyakitimu? Yo kadang ini, jadi Yus, gue sih gue lewat WA. Wae, sampean iki ditakoki ben disekseni kamu lo semene iki lho. Dadi tetep sing penting semangat dalam berkarya. Kecewa aku. Semangat. Kecewa aku. Kecewa. Tapi konco dhewe lho kok sanu. Oh, konco to? Waduh, gue boten sios. Kalau dhewe. Aku lho pol sindane ra doyan. Lah terus? Boten, ini boten kersa. Oh iya. Walah, Mas Dha iki dimenakake saestu lho. Iya, tetep semangat Mas Dha, pokoke sukses selalu. Ayo, Mas bar niki Mas Galuh nggih. Hah? Mas Galuh bar niki. Ora sah aja, Mas Galuh iki ben leren. Wo wis judeg mikir lakon niki kok. Kalau mikir kahanan toh. Saestu sinden boten kersa. Boten. Monggo Pak Mantri. Monggo Pak Mantri kowe kuwi kok malah monggo Pak Mantri. Ngapunten. Nggih ngapunten ngapunten. Tak sawat gedebok. Rino wengi dadi ati. Oh.
Siap, oke oke, sukses selalu. Makasih. Buat Ansor Laras. Iya. Matur sembahun. Kang Mas, ampun ampun lagi lagi kados ngoten to Kang Mas. Le le perpisahan niku nggih sing sae to Kang Mas. Ya ampun, lha no. Piyai kakung kok ya le jireh kaya ngono lho. Sesuk iki gek oleh kaya ngapa lho, Mas Kimpul. Sampun Mas deh. Oh, matur nuwun, Mbak. Sembahun. Iya. Nembang nah yo nek ya gek bar kuwi neruske lakon kowe ya. Wis pokoke apa ugemane kanca-kanca Ansor Laras. Heeh. Jagat maringi kuat bumi maring rezeki randhe duit utang BRI. Oh iya. Lambemu. Mana sing pelok. Oh iya. Ayo bre, tangi bre. Tangi bre. Takkan nyanyi lagune apa? Didi Kempot. Oh iya, almarhum Pak Didi Kempot. Oh iya. Apa lagune le? Nah iya, rubuhan kowe. Iya. Sok dilakon kowe. Ya. Matine klindes mantar. Nyeletet wetenge metu. Ayo Mbak Supre berdiri Kakak. Pelok, pelok telu. Oh iya. Pagi. Pagi. Ya gua mbok yo ra opsek, ya Allah. Aku ngelilir aku. Rembesmu ki lho. Iya. Pamer bojo ya. Nggih. Heeh. Ngendi sing rembes ki? Alah. Apa dadakan nguwek-uwek. Dikucek, dikucek. Iya. Ayo. Hey!
Disawat watu. Oh iya. Yo sowan ndoro. Oh iya. Kenan ora lo? Sing ngomong sapa kok? Rangkul gaweanmu. Rasan-rasan grembok menawa ngono ta? Iya. Tuncang bang trate. Panggilan pada saudara Galo ngapuri pindah dateng manggung. Seperti jemret tawan yang rastri sasotoro wos manjer kamoryan. Oh,
Jiwa memanisi manggap srinarte dalu siniwaka sangya pratase agar neng cakrawala winulat ngelangun rantene bangsa kebak hen saking kek kang sumewi waroto tanpa selok mosok kerono kan nanti tokang kinarya wangsit pindo kembang pindo kembang ngaca pinta bang suangin nganti gane nang kalian kangkong baksi mebar ong ong ong